Wah, ya ini ngompani dia nasem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata nang YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh ana sing ngejam lho apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra parek Rabian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Rabian. Arep muni Pak senior. Ora kok yang iki koyo sak baraan. Kali sinten? Kali sinten? Baraane Mbak Niken Salehu. Saya Niken Suwarti. Oh iya. Kami eling-eling kuwi ra temu ya. Akar kuwi jan ra temu sapa ya kaya. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan ujug temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Tugas akhir wo temenanan. Klop karo aku. Ayo seneng aku. Aku nang nggen apa jenenge TA metu mijil dempel wah ayamku ora mulai. Iya, maksud nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik. Heeh, tenang. Kare nambahi midi karo drum. TA nggo midi ora. Nggih. Ya. Osek kok anu kene ora. Lah kono kuwi pimpinan sinden opar-opar ora. Alus manis nengsem Lah sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terus sedut semet. Mas kapok kowe? Nggih. Oh iya. Sedut semua nek nang omah. Iki mosok sedut semet. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Berarti 35 dino. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh apa, Pak? Lah iya. Butuh ya. Butuh wis ora nek musuh ya. Ayo sing ngurung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awale padet singset kaya ngono kae. Lek dandan aja mokok dandan. Daster mokok. Jenengan kok ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan Lah aku ning ngarep kowe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke janine tak elekne kok mending mingkup. Maneman. Wis lanjut saja. Iki ning HP ku enak video nih. Lagi ning polah hadir. Stop. Intermezzo. Ya, hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi guyone bukeh asli yo. Lakon tekan ngomong tak sunati tenan ya. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Mesake lho malah Anda malah salah tingkah lho. Ayo. Rawo ponda jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek mosok dakon ning kanca-kanca. Lah ning kanca-kanca kuwi tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Golek isi podang jenengan
Mbak Dian, yuk. Ibu bunga pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lahir arka kuwi lahir. Tiku. Ya per, ayo monggo sing karep kokok mau ayo dah. Mirip-mirip. Bener. Tak omongi sinden-sinden, pas dandan ning ngomong ngene lho. Ngene lho. Gak penak, nek keju to Pak lek. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa jenenge kuwi silo, ayo silo. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Ayo. Kono Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Dosa maksudnya dosa. Sobek. Edah. Itu malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi to. Oh, ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Heeh. Kabeh karo suarane apik. Monggo diaturake kodang kuninge. Ayo. Kodang adalah buruk rasa nggih kuwi. Iku khusus nggih biyen. Merake ini kan lebih bingung apa to kuwi jane. Keguyon dhewe. Iya, coba kayak apa, Mbak? Buka celuk saking Mbak Dian. Buka celuk. Esok amane. Nah, ngono